rikma nenggih panah Kyai Kesawa. Kaya disebul badane nata Indrawati meledos dadi buta pitung gunung gedene. Wisaya Indriyaksa Sara Marata Bawana Bawana Bana Maragana meledak dadi buta sekawit mung gedene segunung dadi 2 gunung 3 gunung 4 gunung 5 gunung 7 gunung gedene Ratu Indrawati Prabu Kresna Denana Triwikrama disawang cumarentel para Kurawa ana anggane Sang Nata Dwaraka kang wis bledos dadi buta buta sing gedhe dhewe sak dunia. Nalika semana kaya dene ngunduh waing pakarti para Kurawa Krida Sang Prabu Kresna den girekaken blasah kadi dene para Kurawa kaya babatan pacing tayitna Sang Hyang Narada mrepeki ungganing kang nembe Triwikrama. Para Kurawa kowe wis kanggo marang aku apa ora ngerti yen aku iso mbledos dadi buta gedhe kowe para Kurawa padha kecantol gat lagi iki aku ngetokne buta paling gedhe dhewe ning Nganjuk urung tau mergo iki wayang anyar. Ndi sing liyane sing biasane tak tokke nang kene iki ngora semene iki. Lah iki meh 2 kali lipat. Nek iki lek ku gawe dhewe nek iki bare dinggo iki iso dituku. Mergo dagangan. Apa tenan iku ora guyon iki? Aduh kejeron iki.